warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kangge kita sami namo budaya, salam kesaenan. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Ketua RW lan RT sak Kelurahan Tanggung. Ingkang kula hormati Ketua LPMK Kelurahan Tanggung. Ingkang kula hormati sedaya panitia resik dusun Kelurahan Tanggung ingkang sampun nyengkuyung lan mensukseskan acara puniki awal ngantos akhir. Lajeng ingkang kula hormati para tokoh masyarakat, para alim ulami lan ingkang kula tresnani lan kula bingakaken sadayaning masyarakat Kelurahan Tanggung. Puji syukur monggo kita panjataken kalih Allah Subhanahu wa taala injil sedaya rahmat, berkat lan hidayahipun. Lebeting kesempatan dinten puniki kita angsal nglampahaken kegiatan resik dusun Kelurahan Tanggung kalih wilujeng tanpa pembangun satunggalipun napa mawon. Sholawat saha salam tansah kita ngaturaken kalih junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita angsal keseret dados umatipun lan angsal syafaat wonten yaumul kiamah mengke. Amin, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, saderengipun izinkan kula sanjangaken penghargaan lan raos matur nuwun ingkang saageng-agengipun ingkang ing dalu puniki dugi lebet kegiatan resik dusun Kelurahan Tanggung. Kelangkungi kegiatan resik dusun puniki kita boten namung ngresikaken lingkungan fisik kita, nanging ugi merkiat tangsulan sosial lan kebersamaan antawis sesami wargi. Dados wujud konkret saking muri-muri budaya lan ndasengaken saha nglastantunaken nilai-nilai luhur ingkang sampun dados tilaran dening leluhur kita. Pinten-pinten sarengaken acara demi acara sampun kita estokaken. Wiwit ing dinten Ahad 28 April kegiatan gugur gunung massal peserta sadayaning masyarakat Tanggung. Kemis 9 Mei 2024 sejarah kuburan leluhur Kelurahan Tanggung wonten piyambak-piyambak lingkungan peserta sedaya RT lan RW sekelurahan Tanggung. Jumat 10 Mei 2024 kegiatan donga sareng paserta masyarakat Kelurahan Tanggung. Jumat 10 Mei 2024 kegiatan campur sari budaya tayub Tanggung Guyub lan wonten pucuking acara ing dalu dinten puniki. Setu 11 Mei 2024 sholawat lan pengasaan saking Ustadz Kyai Mahmud SAG. Matur nuwun kalih sedaya panitia ingkang sampun kalih gigih lan sukses dina kelancaran saben acara ingkang sampun kita laksanaken. Saha kalih sedaya wargi masyarakat Tanggung ingkang sampun dugi lan tumut aktif lebet kegiatan resik dusun puniki. Mugi-mugi sengkuyung kegiatan gotong royong puniki terus membara wonten manah kita sami lan dhateng ngajeng masyarakat Kelurahan Tanggung saya keren. Mekaten sambutan puniki kula sanjangaken menawi wonten lepat utawa tutur tembung ingkang nyinggung panjenengan sedaya, kula inggil namaning sirah Kelurahan Tanggung sareng perangkat Kelurahan Tanggung nedha pangapunten ingkang saageng-agengipun. Serangken acara demi acara sampun kita estokaken lan ing dalu dinten puniki kula nyatakan ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.